Pripun Mbah, keistimewaane karomahipun Mbah Junet menika? Karomahipun kula menika riyin nate nisfu Sa'ban. Niku saking griya niku pendak saben kuburan ini mandek silo. Terus ngirim tau. Nggih kalih bangsane Wadula. Mbah Bake nggih wong tuwa-tuwa niku. Kula kiyambak sing cah nom gitu. Niku saben kuburan mriki, kanggutan mriki. Terus lenggah ngirim. Saben kuburan ketuk jimatan mriko. Niku ten dalan niku dikiran. Tiap kuburan. Nggih, niku melampah. Melampah. Nggih. Riwayatipun mangket nggih saben kuburan ket iki dugi jimatan. Ten jimatan niku ngirim. Niku awetipun jam 12 dalu. Awetipun. Nggih. Dugi mereka melampah. Niku dugi mereka ngirim ten jimatan niku wis rasa mlebu wedar nang jaba wae. Ten Jawi, masale nek mlebu kan ngangge nyewa sandangan iki lho. Oh, sing jimatan. Nggih, nyewa sandangan Mataraman iki. Kemgiyo mawon, nggih. Lajen melampah niku dugi mereka di sekitar jam 3 no, jam 3. Melampah. Niku wangsul dugi griya tesih menangi subuh niku melampah. Ngimami ten masjid mriki kanggo ten. Nggih, kawit jam 12 melampah itu. Niku saben kuburan niku dikirim. Nggih, antare menika nggih tiyang gansal. Kudune punawan nggih. Lah nggih mboten dugi niku maipun. Subuhan teng griya. Nggih. Lajeng kula nderek ke Mbah Junet. Niku jam 3 niku ngepit. Ngepit. Dating ngeterke ten stasiun dien bis dereng ngenten. Ten stasiun. Niku riwayat niku pas poso. Dar engko anu buka nanggone Kiai Khalil, masjid Kiai Khalil Baluan. Nggih. Niku bar niku terus simbah niku ajeng nyepur. Oh, nggih, nggih. Nyepur terus ngeleni lah. Dilalai sepure niku le dikujam mereka nggih. Anu niku ngentosi sepur niku lah kula ten lare masjid niku lah piye dar kowe kok kesel ngantuk Mbah. Ya wis, gelarke sadah kan tilem. Mbah Junet kisah sepur dugi Mbah Junet dugi. Oh, nggih to. Nggih. Niku mboten ngertos kula iki sampun budi-budi. Pun dugi ngene. Nggih, niku riwayat ten Surabaya. Yen tindakipun lan Surabaya, Semarang mboten nate ten griya dangu Mbah Junet. Selamane iku mulih pirang dina ngoten terus kisah Mas. Nggih. Dan nate dijak teng tebih ngoten iku teng pundi teng makam napa teng pundi? Ten mboten. Ya tasbih niku ten nggih ten sewanten pundi kerasaan nggih. Niku saben omah niku dituwani ning pun tiri-tiri pun jagani panganan niku. Oh nggih. Nggih. Terus niku saben griya niku tahlil ngirim. Kesenangan Mbah Junet niku Fatihah. Oh, Fatihah. Nggih. Fatihah tahlil. Selain apa enten hitungan ya? Gak bawa ke sak kersane Mbah Junet. Oh, sak kertasane Mbah Junet. Gak. Kertas kali. Gak. Iku riwayat nek sewanten napa ini anak buah ini gitu. Oh, dadi pendak omah di ini terus ngirim leluhur tahlil. Oh, Mbah Junet ini bab dakwah pidato. Niku mboten saged. Mboten saged.
upamen ini ayo kondangan ten pengajian itu namu ten riku terus Fatihah senenganipun Mbah Jenat ten Fatihah sing sah oke nggih. Bahwa ceramah ini jarang ya Bang? Betul cakap ceramah, pokoknya itu nindai. Lajeng niku riwayat seketik zaman kula madrasah sing mulang Pak Kyai Mukhlas, Mukhlasin niku ngene-ngene ajeng perayaan tau. Nggih. Terus ngene-ngene kaya murid gitu. Arep rotan, arep nggih jambe nika tiga. Tiga nggih. Niku lelek ajeng manek niku ra jam setunggal. Oh nggih. Lah sing sak jajaran kula niku sing ngeten ra wangsul. Oh nggih, siang niku. Siang niku Mbah Jenek kan nek ten bongco ramenan mboten seneng. Oh ramenan mboten seneng. Ajeng dipanen ambruk kabeh telu niku. Oh. Tadi ajeng masjid. Ngambruk tiang. Ambruk ditekor Mbah Jenek niku. Mboten remen. Mboten remen niku. Nggih. Jempol ta, Pak. Lajeng dalune niku sak ngene-ngene ajeng ya pidhato-pidhato tenan lah wong murid madrasah niku to. Pun le ngapalke lanu. Le Fatihah niku ke jam 10 kudu ke jam 12. Lan mboten cita. Mboten cita niku lho do pidhato-pidhato nan niku lho. Nggih. Dakwah ya to. Nggih. Niku kebak Al-Fatihah. Nggih. Ke jam 12. Lah mboten siap. Niki mboten napa-napa. Lajeng bab hajatan teng griya, Mbah. Hajatan griya niku nggih biasa. Mboten kadah napa-napa to niki. Mboten. Ora sego kathah kowe dijimat-jimu mboten. Niku critane ngeten. Nek mboten kelantun niku kula dhewe mekul ngerti riwayat. Oh nggih. Niku mantune Yusak. Nggih. Sakdiah. Sing barep niku asal Kyai Mansur. Oh nggih. Niku ceritane mboten di napa-napa. Oh, nggih, ceritane. Sing ajidane Mbah Paijan. Mbah Paijan rikine pun mboten neten. Nggih. Kono jan kae kolah kae isen ana sing nganti kebak mencep. Oh. Nggih, isen tenan. Bosok kebak ngene ku. Yo. Kersane pengiran yo. Bokso go beras yo bawa. Yo sak komplite niku. Iki tiyang pundi niki? Critane niku si anu Bapak Ijan. Sing maringi niku. Mboten ngerti. Oh, mboten. Pokoke pun mengko reneng wong do. Yendong niku. Dong-dong cangsi niku. Nggih. Niku riwayate niku mantu Yusak sing barep. Nggih. Ning kula dhewe nggih mboten kalihan ning crita niku. Nah, wong ngoten iki. Ajeng hubungane kali anu Gusmi niki pripun, Mbah? Hubungane Gusmi. Nah, pengawal kok mesti mriki. Nggih, niku mboten diundangi rumah Mbah Jenek. Mboten diundangi duk saged dugi riki. Dugi nggih. Ning Gusmi niku ya napa? Lain dari paling lain. Moro niku nggih mangkur katokan cekak terus anu kok terus dan masjid terus wangsul. Ceramah mboten iki, Mbah. Mboten. Gusmi wali-wali riyen kek segi Mbah Jenet tesis sugeng niku mriki ndak. Betul. Nggih. Dolan mriki. Nggih. Silaturahmi. Oh. Di antara nggih Gusmi, nggih Gus. Napa nanti Surabaya Semarang niku dhewe mriki sedaya. Mau hubungane kathah kaya Jawi nggih, Pak. Kathah Jawi. Nek Mbah Jenet niku nek ya nek sekitar riki ya nek nek anu ning sing raket kelo wong Semarang Surabaya niku riwayat jasane terhadap dusun iki napa Mbah jasane Mbah Jenet istilahnya jasane niku nggih ten iki niku ahli damel masjid panik masjid Kerto niku nggih sing moko Mbah Jenet nggih lajeng
Masjid Meduan. Terus wetan dhuwur iko ngaler niko desa Pundi niku nggih damane Mbah Junet. Oh, sing sing nyemponcori Mbah Junet. Dasane kathah nggih. Niku sak kelingan kula. Putrane niku pinten, Mbak? Nah, anak niku sikik de. Putrane Mbah Junet. Yusa. Terus Kang Sudik. Terus Nukman. Terus si Huren. Mbah Huren. Huren pun boten enten. Dangin. Mbah Dangin. Nggih. Kasal nggih. Ning ido mati sak. Sing angkat niku namungan singan. Lajeng karomahipun Mbah Junet sing jenengan ngertosi napa krungu napa mawon. Nek karomah Mbah Junet iku Fatihah. Sing anu kajabane. Kajabane kathah sanget. Di sing kali ajeng nyepur dilalai sepure dinten ini mboten tumbukan. Oh, sepure niku. Nggih. Kadane ajeng ten Surabaya napa iki Mbah Junet dukuriku kula bonceng ngene niku. Nggih. Ketinggalan ning sepure niku ngenteni mboten tumbukan lho hadile. Oh, ngenteni betul. Liyane, Mbah. Liyane niku Mbah Junet iki yo kathah. Karo mah. Terus nggih niku anu niki saben bangun masjid niku mesti Mbah Junet protokol iki. Sing ale Pak sing kidul niku pundi? Lah anu Mbah Junet. Bono Mbah Junet nek hubungan kalih Mbah Giri kaya ngene. Lah nggih. Nek hubungan Mbah Junet saben kiai. Saben kiai. Nggih. Yo padane wataman diundangi. Ning nggih niku mboten mboten saged dijatuh mboten. Umpam namung Fatihah. Diaturi ten podium niku pokoke pun maca Fatihah sing sak oke oke. Ya ngoten niku. Jarang anu nggih, jarang ceramah ning. Nek ceramah mboten sak kelingan kula mboten yo mengkur biasa wadon. Nyet ate nggih sakarang jaman semana ngepit nggih mingan. Nggih ngepit. Ngepit kesel ngeleh ora dar. Nggih ngeleh mbah ket pawongan. Ya. Niku selama kula anu Mbah Junet niku dereng nate Mbah Junet jajan. Oh nggih. Dadi kana ya wis sak enteni kene. Wah mboten mbah. Wah ijen kan ban. Ora wis kuwi wae tak enteni nang jopo. Mboten ajeng mboten. Betul mboten purun to. Iya. Dilalah ya wis engko. Ana mandek kana. Niku saben ajeng daya niku pun titik-titik. Dan nyemanggake. Pun titik-titik ya aneng komplit niku lho. Oh nggih. Lah dadene rasi to jasa. Niku pun niku kula mboten ngerti. Ya mung engko. Kana mandek. Kana wae nggih. Ngepit kan jaman. Niku sak kewutan kula anggere mampir-mampir niku mboten yang setunggal tapi malah kok kene, kene niki pun sedia titik-titik niku. Lajeng le didik anake pripun carane, Mbah? Didik putrane kok. Nek didik putrane niku riwayate pintere Kang Sutik niku melu Kiai Mansur. Jut kaya urin bareng mondok ninggi mondok terlanjur anaknya kan ngerti ini soal pendidikan Mbah Junet ajeng damelannya Mbah Junet korolien mau bukan? Damelan pun iya dari nem sak ngertos yang jenis sak ngertos dia mungkin nyambut gawe ini kur kasarnya kur tindak di ngerti riwayatnya itu anu anggen damang masjid wong omahe nggih alah mboten anu tak kira sawang nek kok dilalek ning bangun rika nggih bantu-bantu niku iki ayate kok ngoten niku
sederhana. Duit boten. Namung anu pendak budo, pendak poso. Niki sok biasane sok dititipi duit wong ini badane zakat ini teh bajune kon ngedharke pamane sak niki pas napa kurban yo dilalipun nggih sok kae kebu wong sapi wong ngoten niki terus dibleh diana ngoten iki riwayat. Ngaji niku selama kula derek mbajiren mboten ate mucal. Oh nggih to? Nggih. Ya pokoke ten niku yen mbajunen niku anu nek kula niki sane ngaji jaman Pak Muklas. Pak Muklas niku riyen dak ten Kudus. Mangkis terbang niku lah karo bajune disuwun dipek dijak mulih ya keteken rezeki. Niku sing mulang sing sak jajaran Pak Muklas. Pak Muklas niki. Muklas sing mboten nenten niki. Niku pancene bajune iki kepen ahli jaro. Ahli jaro. Dadi iki upamane jaro mbajune enten kestimewaan niku nggih sak ukur. Bajune iki ahli jaroh nggih ahli padane melasi wong ora duwe sarung ora duwe apa wis kaya sarung kaya kon ibadah karo ngene penting omah nggih biasa wis pun mboten kacaran itu pranampung niku pun ora ana ngengeh bablas ya ngengeh apa nggo sesuk mboten. Tak apa anaknya, weh, entek-entekan. Di perapatan itu, kalih mereka, kalih beduan. Kan mendem kerikil. Kerikil, ini gue tumbal zaman kesok niku. Gih. Niku metune angger wong dah mubeng niku. Keweruan wong buah gas buur ireng ni, sifatnya betul ngerti. Apa mau bumeriki ni? Kau kasarannya pesurawani. Pesurawani, mungkin desa. Yeah, dan ni kau metod ano bangsa beduan, panu angger bar subuh, kok aneng tentara polisi do saking meriki ni. Oh, ketinggalan. Ketinggalan, gitu. Dan tadi kau betul saya telefon PKI. Nah, zaman Belanda, mbak. Nek Belanda kula kula mboten kelingan. Jepang. Jepang kula tes cilik. Oh, tes cilik. Terus critani kali Mbah, jeneng mboten bab Jepang Belanda. Mboten iki. Mboten. Kula tes cilik wis Jepang. Tes sepi nggih. Ya umur riyen mesite anu kok. Le jumuan iki niku ten Kerto. Oh, Kerto. Kerto niku cerita lak nggih sing merotongen Mbah Junen niku sing dadi. Dan mboten mboten ten masjid mriki mboten. Niku riwayat. Nggih, matur nuwun, Mbah. Nggih. Sekedhik mawon iki. Mugi manfaat.